Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nirda ilahi ta'ala al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qudub syamil maqam al-ghawthi al-azam sultan al-awliya Syekh Abi Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadrati mursyidina wa birahina mawlana al-Habib Ahmad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyikhina masyikhina wa ustadina ma'alimina walidina. خصوصا من شيخ دار التوحيد الحسني وإلى حضرة شيخ هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ أبو الليث ناصر بن أحمد أسمرقند أصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fihi bi 'ulumihi wa matana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya 'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-jiranu thalathatun. Al-jiranu utawi tangga iku salasatun ana telu. Faminhum mangko iku setengah sange salasah atau jiran man utawi wong lahu kang iku tetep kedue man salah satu hukumin utawi telu pira-pira hak. Paminum lan iku setengah wong iku setengah jiran man utawi wong lahu kang iku kedue man hakane utawi hak loro. Paminum lan iku setengah jiran man utawi wong lahu kang iku kedue man hakun utawi hak wahid kang siji. Pamal jaru mongko ana pun utawi tangga alladzi kang lahu kang iku kedue Fa'amal jaru mongko ana pun utawi tangga alladzi kang lahu kang kedue alladzi apa salah satu hukumin telu pira-pira hak. Wajaru kang mongko iku tangga sira al-gharibu kang barek. Al-muslimu tur Islam. Wa amal jaru ana pun utawi tangga alladzi kang lahu kang kedue alladzi haqqani apa hak loro. Wajaruka mongko iku tangga sira al-muslimu kang muslim. Wa alladzi ana pun utawi tangga lahu kang iku tetep kedue alladzi haqqun wahidun utawi hak siji. Wajaruka mongko iku tangga sira al-adzimmi kang bangsa zimmi. Yani ngersake sinten Nabi. Idza kana indan malikane ana sapa al-jaru tangga qariban iku parek wa wa hali utawi jar iku musliman muslim falahu mongko iku kedue jar qaribah. Wa muslim hakul qarabati utawi hak kekerabatan. Wa hakul islamilan hak Islam wa hakul jiwarilan hak bapakan tangga. Wa malladzi ana pun utawi tangga lahu kang iku kedue alladzi haqqan utawi hak loro wal jaru mongko iku tangga muslim kang muslim. Kalau mongko iku kedue alladzi lahu haqqani hakul islami utawi hak wong Islam wa hakul jiwarilan hak babakan tangga. Wa amal ladzi ana pun utawi tangga lahu kang iku tetep kedue alladzi haqqun utawi hak wahid kang siji. Wajaru kang mongko iku tangga sira adzimi kang bangsa adzimi. Walau mongko iku kedue walahu mongko iku tetep kedue jaruk adzimi utawa alladzi lahu haqqun wahid. Hakul jiwari utawi hak tetanggan atau hak sing hubungane karo tangga. Pem bagi mongko sayukja apa yang arifa yen to ngaweruhi sapa wong atau sapa awak dhewe lah hakul jari ing hak tetangga
Ain kana lan senajan ana sapa jar iku dhimmiyan bangsa dhimmi. Den riwayatake saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh, tangga iku ana werna telu. Iki cek mbahas babagan tangga. Hak-hak tangga apa wae sing wajib dipenuhi tentang sing wajib awak dipenuhi. Nah, ini dijelaskan oleh Kanjeng Nabi. Jadi tangga itu dibagi ana telu. Sing pertama, saking tangga kang duweni hak warna telu, sebagian ana tangga kang duweni hak warna loro, lan sebagian ana tangga kang duweni hak namung siji. Jadi 3 macam tangga. Iki beda-beda hak-hake. Sing pertama, hake ana telu, sing keloro hake ana loro, sing ketelu hake ana siji. Jadi 3 golongan iki hak sing wajib awak dhewe penuhi iku beda-beda. Tergantung tangga iki melok golongan sing ndi, tangga iku melok golongan sing ndi. Beda-beda. Jadi ora kabeh tangga terus awak dhewe bagi rata, kabeh padha entuke awak dhewe perilaku, awak dhewe menyikapi, awak dhewe silaturahim padha kabeh ora ngono. Jadi enek porsine dhewe-dhewe. Iki penjelasan Kanjeng Nabi. Tangga kang duweni hak telu iku tangga sira kang muslim tur famili sira. Jadi sing pertama, tangga sing duweni 3 hak. 3 hak sing wajib awak dhewe penuhi. Sing harus awak dhewe penuhi. Iku adalah tangga muslim tur dekne duwe hubungan kerabat karo awak dhewe. Iki tangga sing muslim tur duwe hubungan kekerabatan karo awak dhewe. Iki berarti dekne duwe 3 hak sing wajib awak dhewe penuhi, sing seharusnya awak dhewe penuhi. Terus sing keloro, tangga kang duweni hak loro yaiku tangga sira muslim, ora famili. Jadi sing keloro, tangga sekitar sing agama Islam maksudnya. Tur dene gak duwe hubungan kekerabatan karo awak dhewe. Iki berarti duwe 2 hak, loro hake sing harus awak dhewe penuhi. Terus sing ketelu, tangga kang duweni hak siji yaiku tangga kang kafir dhimmi. Yaiku hake sing wajib awak dhewe penuhi mok siji. Apa ya iku? Wong kafir dhimmi. Maksud wong kafir dhimmi iku wong kafir sing ora enek ancamane terhadap masyarakat muslim. Dalam artian ya memang dene wis kerjasama terkait keamanan. Maksudnya menjamin pemerintah utawa orang muslim dene menjamin keamanannya si kafir dhimmi iki. Jadi kafir dhimmi iki bayar intine ya mbah iku intine kayak pajak lah misal. Untuk jaminan keamanan. Artine yen tangga sira iku famili sira sarana muslim iku duweni hak kefamilian. Hak Islam lan hak tangga. Yang pertama mau nek dekne muslim tur duwe hubungan kerabat karo awak dhewe, maka 3 hak sing wajib awak dhewe penuhi. Hak terkait agama Islam, terus hak terkait hubungan keluarga, yang ketelu hak terkait mergo ndekne tangga awak dhewe, ngono. Sing keloro, tangga kang duweni hak loro yaiku tangga muslim. Duweni hak Islam lan hak tangga. Sing keloro, kok enek tanggane awak dhewe Islam tapi gak ada hubungan kekerabatan, gak duwe hubungan keluarga karo awak dhewe. Maka 2 hak sing wajib awak dipenuhi. Mergo ndekne Islam karo mergo ndekne tanggane awak dhewe. Jadi meskipun ora kerabat awak dhewe, tapi ya tetep kudu enek hake, tetep enek hake sing harus awak dhewe penuhi. Terus
tangga kang duweni hak siji yaiku tangga kang kafir dhimmi. Duweni hak tetanggan. Jadi sayukjo banget weruhi hak tangga senajan kafir dhimmi. Yang telu, kok enek wong kafir dhimmi, dalam artian wong tanggane awak dhewe tapi ora wong Islam. Tapi wis dijamin keamanannya oleh negara, oleh pemerintah. Maka iki yang duweni hak sing wajib awak dipenuhi. Haknya apa? Hak dekne sebagai tetangga. Jadi intine tangga-tanggane awak dhewe mbok ndek statusnya apa wae. Itu dengan catatan ora kafir harbi, dekne kafir dhimmi. Iku nek dekne kafir, wong Islam bahkan. Jadi tangga-tanggane awak dhewe sekitar awak dhewe iku duweni hak-hak sing awak dhewe wajib penuhi. Awak dhewe sebagai tangga sebelahe, tangga sekitare wajib penuhi. Hak apa? Ya misal hak tangga, hak tetangga itu nek sing jelas ning sadurunge hak sing wajib dipenuhi awak dhewe adalah dengan mereka orang merasa terancam atas keberadaan awak dhewe. Jadi mbah perilakune awak dhewe, kelakuane awak dhewe, intine apa sing awak dhewe lakoni iku ora mengancam kenyamanane tangga. Jadi tangga-tangga itu tetep merasa aman, merasa damai karo keberadaane awak dhewe. Intine ngono. Intine awak dhewe gak ora neko-neko lah, ora nggarai wong benci karo awak dhewe. Kuwi wajib awak dhewe lakoni iku. Wa Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an, awsani khalili Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi thalathin. Qala Allahu bisab subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.